sama kemar. Hidung sama hidung. Kaki sama kaki. Leher sama leher. Kembali kepala. Hidung. Ya. Nek karo aku mesti kompak kok kowe. Heeh. Kowe pengen ora, Gong? Aku jane pengen ning kono ora iso. Ameng kepala sama kepala Petruk kok nembang tuk tuk ngono iki kaya jogetane penak banget yo. Ya Tru, yo. Yo. Mangkene iki rasane ngati kepala sama kepala. Waduh. Keseron, Gong. Heh, keseron. Kok sirahmu gatel sira kok suarane mateng ya Tru. Aku nduwe mbokno otot kawat balung mesi wae. Mangkene alon wae. Iki rasane ati ya. Rasa risi suwe ora pindah hidung. Mas yo mas hidung. Hah? Hidung. Oh ya ding. Ora ngerti basa. Neno neno kaki. Neno neno kaki. Hah? Oh iya ding. Neno wis ben lah. Ben lah. Leher leher. Leher. Oh iya lali aku. Kembali kepala. Kepala. Neno dang ketung dang dekendung dung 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 dung. Nah ngene iki kudune iso bahasa Indonesia. Tahu. Oh tahu kok tahu. Kepala mana kepala? Nih. Oh. Piye? Mata. Matane sapa? Matamu. Mata mana? Ini. Besar sekali ini. Weh. Mata untuk apa? Melihat hal yang cantik, cantik. Iya, wajan. Hidung-hidung. Hidung ini. Untuk membaui. Waduh. Membaui, mencium bau yang enak-enak. Mulutmu mana, Bun? Ini mulutku. Weh. Untuk apa? Untuk makan bakso yang datang di malam hari. Oh iya. Yang enak tuh tidak bayar. Perut mana perut? Nih, perut nih. Weh, gini yang ngerti bahasa Indonesia. Paham. Nek pantat. Ini. Ini wong tua kok gunake pantat ora. Pantat ini pantat. Pantat gunanya untuk mengeluarkan gas air mata. Gas air mata dengkulmu melocot ora. Ini kalau perut kosong tidak ada isinya. Ini karena kebanyakan angin terus dipompa dikeluarkan lumantar pantat. Oh. Kaki. Kaki untuk berjalan mundur. Yo, sakarmu kok, sakarmu maju yo kena, mundur yo kena. Iki terus dibawani apa, Gong? Dandang gula Semarangan. Pocong wae, pocong mangga. Iya. Sapa ta lho lapi aku iki ora. Danyang danyange mrono kasihan iki nyuwun sing nyekar pocong iki Ibu Neti. Ngilmu iku dijemput ya mau. Ambo ya wis ben yo iki. Wis ya sama beli tak nggo jemput e. Ha iya. Ora tak nggo ngapa-ngapa e. Kanti
Sok tak tulis taksi Ming. Wah. Taksi Ming apa? Taksi khusus minggir. Wah iya. Mantor anyar kok mlakune wis 1200 km per jam. Tegesekas Tegesekas Nyanto Sani Sani Rais do ngantuk to rupane do elek kabeh ta. Sindene tatin ki malah asidone sak mata kebak kasi juga. Biru kabeh. Ayo wis ngantuk kabeh kok. Ori saki anggere swara dhuwur gayane cangkeme melu. Injane ra tekan. Kowe wis dipilan-pilani ori saki wingi bali saka Wonosari bareng kowe. Kula pripun, Pak? Kowe kudu mangkat aku yo. Nggih, Pak. Tak ngentel. Kaya wong bar ditonyo. Asido kok iso ora. Mula nek nganggo asido ki nek ngucek-ucek mripat ki ora kabeh. Amen kowe yang nek aku golek kobes kok. Malah ana sing muni tong sing kobes malah. Yo anggape apa-apa kobes, sate kobes ngono. Aku dendam isian mangkel ya aku ora. Dikenake nek ndi-ndi ra. Karepmu kowe. Bitu-bitu kaya ngono kowe. Ya. Setya putya putya jeneng. Setya putya pangakase. Surah-surah ngono. Iya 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 iya. Ngono dadi kepenak dirungokake. Gong gong gong. Eh. Gendi kowe? Ayo, ndak wektune selak ngoyak bar ngaturke tembang apa? Truk. Hmm. Kowe mau ra wis nembangan utawa apa jenenge kuwi? 47 to? 45. Ulak tonyo lho, Gong. 45. Aku pokoke aku dhewe seneng wis tak anggap seneng kok. Heeh. 45. Aku yang duwe lagu khusus tak pisungsungake kagem negaraku ya kuwi Republik Indonesia. Welaidan, bocah iki arep ngopo rek? Mbok iki arep ngopo bocah? Kok cucul katok barang iki arep ngopo iki? Aku arep nembang sing iso menggugah semangat. Apa? Pelok barang. Iya, bali pelok barang meneh. Ya men sakane ku. Gamelan-gamelanku aku rewel. Yo. Sesuk sing mayang sapa iso apan, Gong? Kon turu saiki engko ndak malah glamber-glamber ora. Ayo wis ben ora san dadak di kon sapa sing kepareng. Arep mayang. Ayo sapa sing arep golek tambahan? Heeh. Mbayar tukang kuwi. Iya. Ayo men ora apa-apa. Iya. Lagune apa? Proklamasi. Oh iya.
proklamasi pelok barang buka saka bonang. Temlong temlong. Nino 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 dan sak piturute terus langsung stop ibu-ibu barang go nokor. Ya. Monggo dunekke. Ya. Seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia. Gagasan cakep mani mau piye Gong, aku kaya tertarik apik tenan mau. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 lekas terpancarkan ke seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Apik cakepan cekak kowe kok mengena kabeh, mengena. Elok tenan. Mau karyane sapa? Hah? Karyane sapa? Ki nek ora kleru Wayang Cakrawarsita iki. Oh, empu saka Ngayogyakarta. Iki Wayang Cakrawarsita. Iya. Ayo coba Arto ambali meneh. Liyane apa le? Iki gandeng apa sedekah bumi ya kerukunan kamanunggalan ya sing di apa jenis galang dening para warga Wanakasian. Mula ayo nembang gedhuk tenan ora aku wis iso gagas kok sing wis klinoro kata-katamu ku mesti guyu sikek ora sembodo karo le kaya moderator menggalang persatuan dan kesatuan. Mula kudu pas karo lagu bengiki sing arep tak unekke. Lagune apa? Sing jumbo karo persatuan dan kerukunan, yaitu sekonyong-konyong koder. Jenengane ora. Aku kuwi apa? Nduwer kuwi apa senane omong warta nyelekep ora? Wah, jan. Mbok ora mulak-malik sik ter. Arep tak tembangi gugur gunung e dislendrokke ora. Kowe arep selase mbok kono turu sik apa piye kowe? Ya wis bener. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene.
biyen tekan saiki kok ora ana eleke ya rek. Ora ana ora penake kabeh penak kabeh. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris lambemu ila tra ora mengko kok suarane apik lho. Heeh. Ngono iki kok kaya kepenak bocane panjen. Wah, laire kalung usus. Aku panjen biyen laire kalung usus kok rek. Ah iya. Mong cangkem ora mengko kok penake ra jam. Ayo, kanca. Coba. Ya karyane ing Braja kere. Kene. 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 Gugur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan rukun sane lilo lan legawa anggo mulyaning negara jiro luci pat-pat maju papat-papat diulang-ulang angin mesti ingat anggone holopis kuntul baris holopis kuntul baris holopis kuntul baris holopis kuntul baris paitan suara apik iki arep cangkeme ora mengo mesti suarane apik coba Bagong kae. Nek jangkeme kon ra mengo. Iya. Waduh. Dubur gunung gandeng gawe. Apa, Gong? Dubur gunung gandeng gawe. Gugur kok dubur. Dengan rukun sami, lilo legowo kanggo mulyaning negara. Jiro lu hap pat kok hap maju papat papat aku nek ora mengo cangkeme ya wagu terus kata-katane ora iso metu ya mengo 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 jiro lu pat ah kuwi cetho maju papat papat diulang-ulang angka mesti enggal kanggone holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris. Sing bau reksa metu. Sopo? Semir. Semir-semir. Bapak Semar kok. Ayo aku nak nyelokin biar Semir kok. Ndaramu Janoko. Hmm? Rawoh neng Karang Kadempel. Kok kowe malah jiro lupat, jiro lupat. Maju papat-papat. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaul tembok ting celone muni kapok jaluk meneh cangkepe sapa iki Petro bu Bagong ah wong telu lempar-lemparan buadut kandhani ngeyel Semir kandhani ngeyel sapa iki Semir sapa iki mau udu aku kok Petro kok udu aku Bagong wong telu kandhan-kandhane ngeyel bocah-bocahane nek dikandhani ora nggugu wong tuwa nek dikandhani ngeplaki hei sapa iki mau Petro udu Bagong sapa Semar wong papat modar we Gong kowe karo wong tuwa kok ya men salahnya kan mau dicucuki wae sirahe sirahe ngomah disungkemi anak bojo e padake ora rumasane wela mesa ora tangi ayo kowe kandhan kandhanane ngayal wong iki senengane ya ngematke sapa-sapa ora Bu Agong pancen demit ratatana ana wong tuwa ditendang sak kayange ya men iki sirahe mir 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 mbok marno mau biyen nek ngundang mir kok ndaramu rawuh terus ngapa kowe ditimbali kabeh gareng Petruk Bagong timbali kono rono ora do gojekan rampung le gojekan sesuk bengi se gojekan meneh apa kurang kandhan-kandhanane ngeyel ya trek ya
sebot lho. Yo. Yo gak yo. Yo. Sangu gendeng apa? Sri Karonron. Ayo, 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 reng, reng. Reng. Meng Sri Karonron iki lak yo meng ladrang to. Sri Karonron gendinge. Nana, nina, nana, nana, nana. Ladalah, ngono kae. Sri Karonron nganggo ladalah ora. Eh, sapa sing kepenak, sing biasa muni ora. Nah aku yo pelok. Pelok wae to. Heeh. Wah, iki arep ngetokke gendhing-gedhe iki. Gendhing yo biasa-biasa wae kok. Gendhing gedhe iki engko nek ketok papat krep. Heeh. Ngaturke apa? Lah anu sangu gendhing apa? Kirek ungkur-ungkuran to. Mungkur pangkur to. Heeh, kowe malah wis suwe banget ora tau metu wae. Ya. Ya. Tekan mangga salah setunggal Bu Prastiwi sing dodol rujak. Balung pake lalo alo sining nong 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 nong. Suara gong. Aku nek kono nembang ngono iki angil ya truk cangkemku. Ya wis rasane nembang manut ibu barang ngono ya. Heeh. Dasare kowe lali. Kowe gak paham kowe. Ya. Ayo adem kok ya. Monggo dipun dawaken tak jogetane. Engko ndak kebablasan wektune, Truk. Iya. Ora nekat-nekat lho, Truk. Iya, iya, aja kuwatir. Iya. Aduh. Aduh. Kok kene gendhung. Thank you.
Sidik volumenya enggak kaya kepenak banget rumah ke pangkur suwe banget urat tak rumah ke enggak pak. Maka gue tulisannya apa gue nangin kaset gue tulisannya apa sini dan gue Teriyamin. Thank you.
ben diudarke sik ya. Sikeng Hapsari Patine Hanggung Kayung Yun Janoko enten apa Gus? Kok lajeng kendel kemawon? Nek
pancen Semar niku nandang kalepatan, luput kula nopo, kleru kula nggen pundi? Nek sampean sungkawa menika awit menggaliaken anak-anak kula Nala Gareng Petruk Bagong, anggenipun sami gegojekan. Sakniki sampun rampung kok Ndara, sampun sami sowan. Ewadene sampean tetep nganggep anak kula Gareng Kleru, mang ngendika kali kula mengke kula blebeke teng kali. Kene anak kula Petruk sing kleru, kula pakune buatuke. Mengke nek Bagong sing kleru, kula pakakne macan. Kajenge sami kapok mboten sami wantun gegojekan malih Ndara. Ning nek Semar sing kleru, mangkei duit mawon. Lah ra tenan to Semar iki mesti ngono kuwi, Kak. Ya wis ben to ning ngono. Kancane do kleru arep diblebeke kali, paku bathuke, pakake macan. Nek dene sing kleru kok njaluk duit, kaya sak kepenake dhewe ora. Ndara, kula aturi paring dawuh, Den. Kebarengo Mbah Barono dateng ing ngabdipun Semar Badranaya, Gus. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar. Tinun lir kekunang surem sorotetan padang. Om Om Kakang Semar Badranaya. Kula Ndara. Wale-wale opo Kakang? Sowan kumarang Karang Kadempel. Sayekti mung dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Supaya nganti marang Kakang Semar prapta ana ing negara Ngamarta. Sabab ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma panjenengane nampa sasmita lumantar pasumbenan inggih sasmita mau kurang prayoga tumraping para Pandhawa. Mula wektu dina iki Kakang Semar inggih minangka dadi kami tuwaning para Pandhawa lan dadi pengayomaning para Pandhawa. Kasuwun sowan ana ing negara Ngamarta Kakang Badranaya dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang mareka den prayetna samuriras eka bali titiyani kandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti Ndara gandeng kula meniki ngrumaosi minangka dados abdining bendara kula Pandhawa. Mila Ndara monggo kula dherekaken sowan dhateng negari Ngamarta. Anak-anak kula ajeng kula kanthi anak-anak mojo ning Kengkeri Nala Gareng Petruk Bagong derek marang tindak ing bendaramu Arjuna. Mangga Ndara kula dereaken, monggo Gus kula dereaken, monggo Gus kula dereaken bidal sak menika wonten negari Ngamarta Ndara. Iya Bagong. Natara sang Arjuna semono kang kamanungsan. Oh,
Israel Indriyaksa Sara Maruta Ang Pawana Pana Margana Samirono Lan Barayang Bisikan Magulingan Limo Ponco Bayu Cocon lo cocon satro padar semua lagi aja Gus. Ono satro apa Gus maku itu tanpa orang orang yang terkait ngalas ngalas rumah mandek mandek dan mandek aku harus buat cenderung cuma mati tanpa orang mandek mandek gue kasih nama siapa? Anak buta itu. Gong anak buta gong. Aku harus ngaruh omongannya dan kemerdek. Macam macam siapa lagi yang wujud? Aku rapat tak paham. Aisben ke bangunan doro yak ngerti. Ono yakso, ya dasar poro joto. Sopo jeneng kamu den? Lu disik ngaku wo, praciko ngendi dedongko. Ah, lu mau sok sosor pasane ke barat. Nah, dan buto nang tutup buto berdua aku kalau nang dandang nangore aku degyo kalau maling rogo. Degyo kalau maling rogo, ya dasar poro joto. Balik kowe sopo? Kekasih Kang Sumanding, kekasihmu sopo? Raden Harjuno. Raden Harjuno? Ya Raden Janoko. Ya Raden Janoko. Ya Kunti Dwi Batsu. Ya Kunti Dwi Batsu. Ya Sang Mahabau. Ya Sang Mahabau. Ya Sang Kaliti. Ya Sang Kaliti. Dudo Keso. Dudo Keso. Bambang Margono. Bambang Margono. Jenenge akeh apik kabeh keparat sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya dasar Purnyata. Nala Garing. Nala Garing. Lono Rageng. Lono Rageng. Olon Areng. Olon Areng. Ya sama iki kok mas kaji ora. Sama iki. Sopo gong men aku ngawur ya. Men kaya Ndara jenenge akeh kabeh. Oh lha dalem bocah mripate kira, bocah mripate kira untune. Aduh aduh aduh. Irunge mlencong kaya ngono apa dikompo? Kompo dengkulmu mlacet kowe. Irung mlencong kok dikompo. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur sapa? Petro Kantong Bolong. Petro Kantong Bolong. Jeglong Jogro. Jeglong Jogro. Ronggong Jiwat. Ronggong Jiwat. Mangkok Semitro. Mangkok Semitro. Sendok Pawiro. Sendok Pawiro. Bumbu Dimejo. Bumbu Dimejo. Bambang Bakso. Bambang Bakso. Jenemu kabeh tru panganan. Aku ya meng ngawur kok. Iya, iya bocah dhuwur banget irunge tawane ora jamak-jamak. Aduh, aduh mripate. Lindri. Sing mburi dhewe sapa? Takon karo aku. Iya, dasar marane to aku Bagong. Bagong, Gongba, Gongba. Abong, Abong. Ya cepot, ya cepot. Ya bawor, ya bawor. Bambang toilet, Bambang toilet. Gong mbok sing apik ora jeneng kok. Kamar mandi. Mana Cidok Pawiro, Cidok Pawiro. Sikat gigi. David sikat gigi, David sikat gigi. Wes gong, gaw. Ngawur banget ya. Joko sabun, Joko sabun. Wondodol, wondodol. Kowe jenengmu kabeh. Ora aku menyileh kamar mandi. Kamar mandi dengkulmu mlacet. Pindah menyang ndi, Den? Ngetutake jumangkaing suku krenteke ngati. Ora kena maju kudu bali. Ora ana gawar-awer tondo baliake wong lumaku. Ndas buta kan ora janur kuning. Ndak sampar, ndak sanduk. Rikmo ngubet suku tak pagas curiga. Wani rajang pembesaning buta. Apa musing tak wedeni? Kajeng di dhuwur. Kurang gedhiku memego kurang duran jancu aldoko legane ngatiku aji coba mantra ora ana jamak lumaling satru megru badanging buta harta walika dasar yaksa kepara sangka babo babar apa buta pandhawa tata gati wisraya indriyaksa sara maruta pawana bana margana ing kekejer kaya manuk bantang kepatepe tebel tatangin wani nerajang mau sing buta padha karo Soropati. Asal tak sabetke kemudha kokro kuwandamu Den. Thank you.
Sampai
Barang wong mati aja dijukuki men. Kualat mbok men luweh. Oh ki gobang iki iso gombles sapi idul ada. Wah jeneng kabeh tok jukuki. Wah kalunge tro. Wah. Kalung emas sing ana kuluku. Atok dol kabeh, dol kabeh pokoke. Wah lah kok mbligung kaya ngono, Gong. Wah kari katok jero wis ben. Lumayan kena nggo ganti sesuk awan. Mangane isak isi ngukuri. Cokor sisan. Wis ben luwe. Waduh. Kok kari CWT. Wis men lah. Sesuk digebek neng kali wetan kono. Terus dinggo, wis nggo jaket ayo. Ih kowe. Copot kabeh lah. Eh, do nggowo apa kuwi? Ah ya buta, sandangan buta, Pak. Eh, isih ora. Isih akeh. Wah, mripate do ora weruh. Mbakone. Wah, nek ora tak jupuk. Mbakku kok dilem. Dijukuk ora kena. Mbakku, mbakku dengkulmu mlocot, Pak. Ora. Mbok diambu tangan iki. Mbakku ampeke kaya ngono. Mula nganggo petungan ora sak penake dhewe ora. Modar ora kowe ya. Truk, ndara dibantu ya. Yo. Ngentekke buta kae yo. Kurup le dandan kowe. Agi metu dilok keprok. Bendho sirahmu mudar. Guang Gong, oke. Ku bagian pembuangan ya, Truk? Ya. Wah, jarike ya lumayan iki entuk jarik loro. Didel neh. Wah, siunge jan go pipa wangun lho kowe. Gedhe-gedhe tenan siunge. Ora salah, Pak. Ngati-ati, Tur. Truk. Kancaku maju-maju. Wah, sapa iki? Enggak selak dikletrak ora. Kepruk modar kowe, Gong. Yo oke. Siap, jarik telu. Wis sugih aku ngene. Dol. Woi, dan kalungan tengkorak kucing. Delok tenan kok. Buta ya apa-apa kok ya doyan ya buang sisan le. Oke. Buang Gong siap. Ora sampe melu-melu. Wah, jarik papat. Jos tenan iki.
buang. Tak bakal tak gawe macak. Buang gong, oke. Jare lima, nyane lima, nyane lima. Truk. Ijek urep e. Si urep po. Ijek kowe keliwatan kowe. Oh iya, oh, kowe wis mati mau. Mati tenggulmu melancat. Wah urep kok gong. Ini kok suarane kaya ning jero terowongan ya, Truk. Umiye. Maksudnya piye? Nyonya tampak elek atau pacuan it pat kono opat amanyane. Waduh, radong aku gong. Aku ya sama. Aku ya ora paham. Coba iki kok is omongane kok ya ngene iki mergane opo iki? Tak telitine, tak telitine. Kok is omongane kok ya ngene iki? Amuk nyamrat-nyamrat mangin pat-pat. Nyok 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 ditoyot memang kata ngoti wana nyok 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 nyok. Oh iki apa li gong? Ngapa ya? Si marah yura cedok itu tutupan nirung cangkeme. Ini nak dingak ke cedok ini. Nyamak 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 imbang yang bodoh bodoh. Kanjaku maju mati nyok mati mundur nanti bayangan. Kanjaku maju mati. Nyok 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 mati nanti kanyak ngubelak nolok anik anik wangun nanti mau ngalik nyok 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 nyok. Seneni. Seneni sing duwe plembungan, Gong. Ora entuk nggo dolanan, wis diplembunge kok nggo dolanan. Ha iya. Nyamae. Apa? Nyama. Aku. Heeh. Petruk kantong bolong. Iye cakruk. Cakruk dengkulmu mlocot kuwi. Petruk minel kantong bolong. Heeh. Nyemuni. Gong. Eh, kuwi takon iki lho. Takone apa? Nyemuni. Ya gua muni bagwe. Nemuni. Bagong aku yang gurih nora terus. Bagong ini paham sesuai paham bae. Nanya ngumpul tetap mati pak mati ni. Aku lah terima. Ake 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 pak mati. Dan mana? Kau yoi nesu kau. Nak pot ni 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 apa terus dikira bapakku ni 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 buang ni ni tak buang. Kacau begini, kacau begini. Gong, isi anak buta lho, bengok-bengok lho. Cicini wih gula batu kesewit. Awak silau raja, jauh raja, bagi baca, baca. Anak baca, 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 baca. Waduh, kok buta ini kok omongannya saya radong lagi. Ayo. Ini kaya lo, bantai kaji kuras kamu kacau, cuma mungkin tadi warna kecah ini. Boyo rasa ngoyo. Bien! Boleh mati ya? Hah? Boleh mati ya? Sopo? Boleh mati. Sopo? Boleh mati, boleh jadi mati ya? Aku ngopo, boleh jadi mati ya? Biar itu ngegender tak jelaskan ya, udah paham gue. Ucap kejelekan wajah jelek wajah bagi. Ucap wajah jelek wajah diri. Oh, suka Wonogiri. Wonogiri dengkulmu melocot gue rame. Hang apa gue? Ucap wajah kaya gue bujah wajah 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 bujah wajah
Sapa, Gong? Mbah. Aku suwe-suwe mah mumet ta, Tru. Iki radong kabeh aku lali. Kok nganti mak geran kuwi dhek iki ya jane ya judeg ngrasake awake dhewe iki. Kok iki wajine iki dhewe iki. Ora cukup jare cicit wajine iki wajine dhewe ayo. Eh. Matane. Sori arang arep gebuk buta kleru kowe. Oh bengi ora bengi cicit wajine. Wajine. Tok awake reng. Gaji pelantrangane yen ora alot ya antro alot adem-adem kok kono kaya kulite kaya dobel rumangsane ah karangan yen modal ora kowe isih ora gong isih butane oke antro ya oh kae sapa kae lho kok salto-salto barang sapa kowe. Wah iki marai judeg meneh iki. Agak ya? Kabacela kasela mandala cilete kebo. Kasela mandala kabacela cilete kebo. Mau cilete kebo barang kau? Boleh dong aku. Agak coba lagi nabo ya nabo ya. Iki buta Torres kita iki. Sekolah luar negeri iki gagal bae lah ketika bare cina ketinggal tik. Oh seneng ro irungmu truk kekno wae kekno ben kon letak engko ra dadi cilik gagal bae lah gagal hak kepuk adile kepedik hak cilik kedek tik gedek gigi gede kata ku ala kate ya ada roh apa itu roh udelku seneng banget aku udelku lak bodong to nak ndredek medun seneng banget men tak duduane men kata ku gede kembali gede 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 gede. Aku kecil ketuk kepala dana sini tak kamu kaji kada. Ketuk kamu kaji kada. Aku kata, wah kaji kada le kamu kaji kada. Diar, guyu keselak malah mudar tu. Oh nanti, omong kok gua kebaga sileman dana le. Aku tak ngerti bahasa ni. Paling gue buta salah kedaden gitu saja ngono. Kapa ora mati guyu nganti mati. Kowe iki ngopo e? Iki lucu, Tru. Bulane butane guyu, udelmu klebon wulu. Oh, ayo. Mulane kok kaya kiwir-kiwir. Aku weruh guyu aja meneh buta. Jengkul pemlocot ora mboyo mau omong kon resiki ora. Kowe banyak lompite ora. Nyolompite jengkul mlocot kuwi ora. Kok kiwir-kiwir mulane aku guyu. Kaya ana sing melambe-lambe. Eh sentek butane Gong Den. Dilajengke le tindak Ndara. Mm-hmm.
Mupang wangaruno atine traning uga rapuh saptaning kokelo
ring kanikara saketer ong kene dungane engkung lir wuhu sing pini panco om om papa toking ayam mono om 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 mastunama sidam karing bawono langgeng kakang narado kakang resi kanika putra berkencang waruda yang pak pong bu boleng kali jadi sopor sih gawe menapi di kakang katingal sawet awis kayuwangan ayom tuwin tentrem nanging dumadaan teko wonten hawa panas ingeng sumundul wonten ing awiyat menika saking dayanipun menopo kakang narodo nyun mangapun tendi mestinipun merduka adi pramesti Bathara Guru mboten kekilapan kawontenanipun kayiwangan miwah jagat tuwin jana loka nanging sabab menapa teka paduka dadak dangu dhateng ing ngroho ing sidhi pangudal-udal kakang Narado menapi kula nuwun sewu kakang mesti kemawon kakang langkung pono krana kakang menika minangka dados kami tuwaning kayiwangan wontena suka lilaning penggalih kakang Narado keparenga ambatang cangkrimanipun ingkang rayi pun jati murti. Inggih. Menawi tetelo mekaten ingkang raka tumuli badhe munjuk atur ngersa paduka adi pramesti Bathara Guru. Namung sadèrèngipun ingkang raka munjuk atur ngersa paduka adi pramesti Bathara Guru samangke estunipun boten badhe kula asung keterangan kemawon. Mboten dangu malih paduka tertentu badhe mangertosi menapa ta sababipun kayangan ketaman goro-goro. Werdinipun kados pundi kakang sabab mboten dangu malih badhe wonten titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan wadul dhateng paduka adi mrawisi Bathara Guru di soroting pantam sumula amadangi jroning basa reyan ong menawi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyang manah engkung sumungkem guling ong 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 dereng ngantos paripun sami Balwacana kasarusawaning Pandya Betari Durga tumrajak tanpa larapan karya kaget kang samya mulat kon lakune ing lekas
lo kita linuteng gitung katurung kamomong memangun manah rahayu ong ong menopo meniko batangan sangrimani pun ngakang narado mbok menawi meniko di menika malah boten ditampu Jangkara nanging Pandya Bathari Durga ingkang sowan ngersa paduka diprawisi Bathara Guru. Inadan Thank you.
Durga, kula wonten maring adik awuh. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ngabiyantara nang ngarsa ulun? Ana parigawe apa Durga? Tobat, tobat. Pukulon kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Krana tingkah lampahipun Wisanggeni satemah jagat menika geger mboten kanten-kantenan. Wisanggeni ingkang badhe ambedah negari Ngastina tumuntun sak mangke bedah kayiwangan Dandang Mangure. Wisanggeni sak mangke madeg nalindra wonten Dandang Mangure pukulon ateng kados pundi kawontenanipun ingkang abdi pun pandya Menari Durga pukulon. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong ong kakang roto urapi di pakartini pun Wisanggeni kados mekaten sampun terak pacak nerajang perbatang kamar apa tukadi prabedar gurgoro dulu dinten sak mangke kula ingkang badhe merpeki dhateng papanipun Wisanggeni ayo ngetas atas ledi Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitir angening asta kang kumitir angening asta ong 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 ora udara nggih Janaka didhawuhi nimbali Kyai Semar lah kok malah ora sowan-sowan ana ing negara Ngamarta. Ngantipun ngakang lawan Syadi dinawan supaya sumusul kelawan Arjuna. Wah. Wis ora aneh yen Janaka suwe gone Prapta ning Ngamarta. Mergo saka pangiraku mesti mampir-mampir. Janaka kuwi seneng sonjo-sonjo mrana-mrana. Ya muga-muga wae ora suwe meneh Arjuna tumuli Prapta ning negara Ngamarta. Yo. Muga-muga sing dinge dikake Kresna kakangku bisa numusi. Lah dalah. Ndara dasih lah kaya apa rantak-rantak karo para-para kawan kaya apa Janaka. Wah, jlamprong kae. Thank you.
Ndara-ndara kula, ndara-ndara kula, ndara Kresna, ndara kula. Iya Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa Kakang Semar. Iki Arjuna kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lah kae nola gareng nyata-nyata nggih. Nyata-nyata nggih. Nyata nggih kula nola gareng. Lela la la lela la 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 lela. Ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nolo gareng tak tompo pengestuku tanpa nolo gareng nolo ini sangat angin kalau mundi lah kaya Petro enggak itu lho nyoto kulo Petro abdi panjenengan nino nono nino nono nino. Iya Petro tak tompo pengestuku tanpa nolo enggak sangat angin kalau mundat usahkan jiman. Lah kae Bagong, wong donya. Kancane donya tanya tapi kok wong donya jengkulmu mlocot ora. Bagonge mesti nyele dhewe lho. Wis ben. Ora apa-apa Werkudara. Iya. Sing ora apa-apa nggo napa. Aku ngerti nek ponokawan kuwi padha bingung pikire. Ponokawan kuwi wis padha ora betah, ponokane wis padha selak kesusu. Kepengin nyelonjorake sikile. Ning wis ben nengke wae Werkudara. Iya. Sekali-sekali ora disekait ngono ndak. Tuman. Sekali-sekali iki apa Werkudara kok omongane sekali-sekali. Ana apa Janaka? Dados pundi kok Prabu teko malah rawuh wonten ing papan mriki? Lah merga kowe ora sowan ing negara Ngamarta. Nganti ayo Prabu Darma Kusuma utusan lawan aku supaya sumusul lawan kowe. Lajeng kepareng paduka. Iki Kakang Semar bakal didawan supaya merdekake impening Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kula ingkang sowan. Lho, Yai Ngestina. Bapa Durna, inggih kula ngger kula. Kula ingkang abiyantun ngasa ngaduk anak Prabu Ndarawati, Yayi Duryudana. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wonten menapa Bapa Durna lah kok mlajar-mlajar? Semunipun wonten bab ing wigati ngembadipun ngaturaken dhateng putra ing Ndarawati. Ketiwasan ngger, ketiwasan. Inggih saking pokal gawenipun putra paduka. Inggih menika majanipun anak kula Janaka ing Madukara. Inggih menika wayah kula pun wisanggeni. Wisanggeni ingkang sawetawis piyambakipun menika ngaturaken pepinginanipun dhateng anak Prabu Duryudana. Anggenipun kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Nanging anak Prabu Duryudana cukeng anak Prabu Duryudana menika mboten purun maringaken negari Ngastina. Krana anak Prabu Duryudana ngertos bilih Ngastina menika mangke wangsulipun dhateng panguwasipun para Pandhawa kedah mawi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kasinggihan mekaten Bapa Durna lajeng nanging Wisanggeni adreng Ngastina bedah sedaya mboten wonten ing kawantun kalian Wisanggeni. Anak Prabu Duryudana dipun bujung-bujung kalian pun Wisanggeni wekasan ngantos dumugi wonten ing Dandang Mangore ngger dumugi wonten ing Dandang Mangore. Malah samangke Dandang Mangore bedah Wisanggeni samangke madeg nalindra wonten ing kayangan Dandang Mangore. Weh lah dalem Werkudara ayo dheleke. Ya ayo. Thank you.
Anggro sesumbar Lindo bumi kuncing kumaludok untur katup Lumembak penyukang kumambang Ong Ong Kakang Mateh Condro Dikto Yayi Prabu Condro Geniwi Wis watara nggone lenggah dampar panjenengan ingsun adimulana ana ing dandang mangure yo dina samengko wangune kaya wis meh titi wanci adimu Prabu Condro Geni bakal lengser ke Prabun lho Yayi Prabu kena ngopo dak lengser ke Prabun mongko nyatane durung sawetara Yayi Prabu kene lenggah dampar ana ing negara dandang mangure kene mergo saka pangeranku kaya ora pantes aku dadi Nalindra. Yen to aku dadi Nalindra, mongko aku ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh sarta ora bisa basa. Mengko mundhak kawulaku ora prayoga. Mung ngenteni wayane mangsa kala sapa ning bisa mbabar kelawan adimu Condro Geni. Yo, Yai Condro Geni aku manut wae, Yai. Dewa yen nuntuna wong abrang yen nuntuna wong abrang kasangsayan ong ong iki kaya iwang pikulun Bathara Guru ya dasar kepara nyata kita sapa Nalendra ing dandang mangure aku Prabu Condro Geni iki Kakang Pate Condro Dento. Ya toh kakang? Ya sakar mulai jenengi. Aku mengkari manut. Ulun ngerti lampun kita wisang geni. Wisang geni. Ojo kaya ngono pakarti kita. Moro bagi kundurno. Negoro iki utawa kayangan iki marang Bathari Durga ya permoni. Kita ora pantes lungguh ana ing dandang mangure. Sayekti iki kayangan dudu negoro. Aku ora peduli yen ngono kita wani kan panjenengan ulun sing tak wedeni apamu. Yen pancen kowe iso keduga nglengserake wisang geni, malaku matur nuwun. Nanging yen kowe ora iso nglengserake wisang geni, aja takon dosa. Malah kowe ingkang kualat kan wisang geni kowe Bathara Guru. Apa nganggo sandangan pirang-pirang nanging ketok to cureke yo ora banglik wisang geni iya ning sing mburi iki sapa wah aku ora iso niteni Petro iki nggih ngerti sing mburi kae sapa Petro Warok Suramenggala Warok Suramenggala Warok Suramenggala dengkulmu kuwi arep ngopo to Ngomong melu metu kok ora entuk lho. Kok areng apa kula ning nderek medal sediluk mawon. Pun marem kula. Wisang geni. Lho, kowe kok nyeluk aku wisang geni? Iki sapa? Narendra Ndarawati Prabu Kresna kok ora usah dadak pangling karo aku. Iki wong tuamu Jodipati. Wisang geni lere kok prabun. Aja nganti miradati marang kodrating jagat, aja nganti miradati marang kodrating Wang Mahanasa. Bali negara Ngastina bakal kudu nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun ing Ngengkongo loro. Wisanggeni tumitahun ing Madyapada kuwi ora diwenangake dadi Nalindra. Sabab sira Wisanggeni besok duwe kewajiban dhewe.
ora wujud Nalindra, nanging tetep wujud satriya. Yen pancen kowe iso gawe slono aku lengser saka dandang mangure kene, mara gage. Yen pancen Ratu Ndrawati kuwi lantip panggraitane mara gage, lengserno bisa geni, Candra geni lengserno saka dandang mangure. Weh ladal. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah kadhah wadana pukulun. Kula nyuwun kanthi sanget paduka pukulun sampun ngantos lajeng mituruti menawa ing dados sedaya pamutahipun pun wisanggeni. Sedaya kedah katimbang tuwin kataliti langkung permati sampun ngantos sak mangke lare menika tumunten gumalunggung. Tuwin umuk sesongaran krana tansah pinong wong dening kekiyantan paduka Hyang Adi pukulun. Monggo to pukulun. Samangke dandang mangkure menika sanes negari nanging kaiwangan sampun ngantos pukulun menika nderek ngorak-arik dhateng jagat saisinipun menika pukulun. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Kita aja ndak wulun luput. Sayektine wisanggeni kuwi wis ulun sedhakake dadi bocah dugal kuwarisan. Sak ciptane dadi sak sediane ana. Mula gandeng wisanggeni kepengin banget ngrasake dadi Nalindra. Ya neng papan kene ingkang pantes lan trep wisanggeni kelakon penjangkane lan keturutan sediane. Nun inggih. Nanging wigati wisanggeni Mbuya Sida bedah negara Ngastina. Lamun to wisanggeni bedah negara Ngastina tan wurunga bakal gagar wigar Bratayuda ing mengkono pan para dewa padha nandhang wirang. Inggih pukulun. Wisanggeni kaki wenang piye? Cukup semene gegayuhan kita ya nggir wis ngrasakake dadi Nalindra. Dandang mangkure kundurna marang Betari Durga. Ulun kundur makayangan sembahku ing ngenderekake kaki wenang ya Pati. Ora dadi tentrem atine wong tuwa. Senengane kok mbebingung karo wong tuwa to. Aku nyuwun ngapura ya Siwa. Ya, ora dadi kok pola. Sing dadi patih mburimu kuwi sapa? Ora coba nek Siwa ngerti batangan iki sapa? Ngopo ae sampean iki? Sapa Petro? Ah, kula niku mboten panglik. Sing tansah caket Kalendara Wisanggeni mung siji. Sapa Petro? Mboten ana liya kejaba mung Raden Trusna Jumena. Petro aja edan. Petro aja edan. Sadar Petro, sadar. Apa suntik kono? Mangsane kok mangan glinding-glinding papate kok marai. Pikirane ora fokus. Sapa Petro Ndara Antasena? Sapa meli nek mboten niku? Gemblung Caedan Cah Merjenrun Ngapura ya Pak. Ngapura dengkelmu. Ngowo melu-melu Wisanggeni. Lah aku ini karo Wisanggeni aku rata bisa pisah. Wisanggeni di kegayuan aku kudu ngewangi. Aku di kegayuan Wisanggeni kudu ngewangi. Ngono kuwi ora iso dipisahake. Sesuk meneh adimu duwe kegayuan mongko ora bener kegayuane. Kowe iki wajib ngandani, ora kok malah jurung. Kose to. Wisanggeni pengen dadi ratu ora ketang ming sedhela. Iki mau ya ming sedhela to ora nganti sewengi kok. Dadi ratu ming sedhela wis pas, wis trep. Ni, apa Kang? Wis marem. Wis. Lah Kakang sok aman pengen dadi ratu. Aku mari manut kowe, siapmu kapan? Mbedah negara ngendi? Awar bedah ngejelik wae. Wong edian ora bedah ngejelik
Wis ora ni aku ki wong rumangsani wong ora iso basa. Wong ora iso ndodok kok dadak dadi ratu. Wis anggeni apa wae? Balya ning Drepsila geni Antasena balya marang Randha Gumbala. Dandang mangure iki kundurna marang Iwang Pikulun panjeb dari Durga. Iya, ngestake dawuh Pak. Jauh dari Durga datuli tidak berini mboten sah niki wis ning anggere dikosongke mengke ra pondo ngerti nek Ndara Wisanggeni kuwi wis ora dadi ratu teng Dandang Mangure mengke rak demite jim setan berkasaan wangsul malih teng Dandang Mangure ngono Petruk nggih ya mung sing do ora trima men kajenge Ndara Werkudara sing ngrampungi ngresiki laladan iya apa kawan. Sanggeni gawe wirangi ratu Ngastina. Gawe wirangi Pandya Bedhari Durga. Wong gerangane wong tuane ora do ngeleke malah do mesam-mesem sajak guyu yen Duryudana kewirangan. Aku sing bakal mbelakke wirangi rasaku marang Sanggeni. Bima kang simonapto Dursasana kang melawan ong ing ora kuduro opo Dewi Sanggrak cacahe sirahe wah bayi wingi sore mbok sumbari gerangane mati dening aku. Tiba papanmu dewi-dewi sampun paripurna.
sak menika nglempakaken kegiatan. Yo. Kagem benjang dalu lan mangke siang. Sugeng mugi tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala ngantos paripurnanipun benjang. Yo. Mugi-mugi sedaya manggihya widodo niring sambikala Ndara. Yo, Semar awi ngaso sawetawis den. Nyuwun ngersaning Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki dole nggih Pak. Oh,
sinden apik keseseran sinden paut. Dadi gerakane ora iso padha. Cilaga ya, Mang. Ya wis ora apa-apa. Mau cah telu wae malah apik kok malah. Di seseli saka TK Abah. Ya wong karepe dhewe kepengin eksis. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki mengerti hari jadi Desa Triwidadi Pajangan kene, no. Ya kaping 73 taun. Ngono ya, Mak. Ya. Kaya sing ngendikake penjenengane Bapak Wakil Bupati. Ya. Mau, no. Ya pancen bener ya, Mak. Ya. Mula awake dhewe wajib ngaturake tang sugeng tanggap warsa muga-muga saya ngrembaka saya becik saya apik saya maju desane saya rukun masyarakate saya tentrem masyarakate nampa barokah ing Wang Mahanasa amin sing dikarepake ya panjen kuwi heeh bengi iki iso kelakon wayangan ya mergo bapak kepala desane bekerja sama karo panjenengane Bapak Sabto Saroso ya sing paring dana aspirasi mengiki wekasan bisa gelar pegelaran wayang sewengi natas iki no ya matur sembah nuwun ya Mak ya ora kok ming tanggung jawabe Pak Lurah tok supaya desa iki maju kuwi ora ora tanggung jawabing para bapak-bapak perangkat desa ora nanging kabeh minangka duwe tanggung jawab minangka dadi masyarakat Triwidadi Pajangan kene padha ngreksa desane gawe srana supaya maju desane. Ya, panjen bener. Linambaran rukun, linambaran sayuk, sayek saiko kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Wis tak aturake ngarep sing abet dadi enteng sing angel bakal dadi gampang wekasan iso mujudake desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Amin. Sing dijaluk ya panjen ngono, Mak. Iya. Mengiki pergelaran wayang semengi natas no iya nganti sindene dhuwur ngisor oh iya iki pancen wis ditengeri dhewe-dhewe iya sing dhuwur iki klebu sing ijik nom-nom tur ijik urung dibujo sik ngisor iki wis wis don dibujo oh iya alias wis rada tuwa-tuwa iya lah mau kok isih cilik kaya nganu kok no saya tua ning saya mengkeret ya ora apa-apa matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya ayo seneng-seneng suka-suka parisuka ya lakon bengi iki dijaluk Bagong bangun desa lah jan-jane iki ming lakon gaweanku kok dadi malah akeh sing seneng iya pertama kali tak lakoke iki neng Bambang Lipura neng ngendi ya kae turi ya kayak aku bingung nanti ora iso omongan apa-apa lakon kuwi tak gawis ning ngisor blincong ngene iki kari ngarang wae aku nganti tekan rampung lho lah kok malah sedo seneng ya kejane aku malah sengit lho wong aku suwe-suwe ya jelek nglakoke kuwi nang dindi Bagong Bangun Desa Bagong Bangun Desa ya nganti mrembet tekan dindi sesuk iki tanggal 30 nang Blitar wis dipesen karo panitia, mbengjane lakone Semar mbangun gedung kesenian. Lah. Aku ora goro iki sing ana piyaga sing krungu. Dek impen nang Tulungagung lak diparani panitia saka Blitar. Nun masno mbengjane lakonipun Semar mbangun gedung kesenian. Siap aku. Aku lho Semar mbangun ledeng kowe iso aku. Asalan mboten dinyang kula niku beres aku ya. Ya ngono ya Mak. Ya aja ngono terus aja ngawula banget-banget. Ya mergo kabeh nek gelem dikarang ya iso kana. Iya, wong kabeh iki ana sambung rapete karo wayang. Ya pancen ya bener, heeh. Iki mbeng iki ngaturake bintang tamu. Ya, sing wis malang melintang. Ya malang ya melintang ya. Ya malang ya mujur no. Iya. Panjenengane masih ana. Masih ana, wah. Sehono Nugroho jarine iya ya wis ora apa-apa ndumpleng jeneng ya wis ben ya mangga ya masih ana katuran jeneng mangga mangga masih ana tindak mriki kula rencang sehono saking ing ngiling
mek iki masjid. Kok saya lemes ta rumangsaku. Rumangsa wis duwe kok nyileh aku ya krono. Apane? Mek ta. Oh ya, le dijalke ta. Ah iya, Pak ya. Sing seneng ganku kok ya. Seneng sapa? Mek. Iya, iki Pak. Marai ra ngantuk. Apane? Mek. Mek kok marai ra ngantuk iki ngapa? Coffee mek. Iya. Anjir. Eh, durung kopi iki marai ora ngantuk. Ora ngantuk. Nek kadang kala ya sok dicampur barang sing marai ngantuk. Nggih. Ning marai ora iso nikmat. Ya iso kok ya. Kok iso? Kopi iki marai ora ngantuk. Nggih. Ning kadang kala menungso iki sok serakah dicampuri barang sing marai ngantuk. Lah, rak manglier ta? Heeh. Apa barang sing marai ngantuk? Sing marai ngantuk. Udu. Kok jurendu melek. Ayo gonta ganti susu murni. Hah? Se do cerdas e. Nek bangsa kaya ngono. Nggih. Ya nderek Mangayu Bagyo. Tangga Parso Desa ngendi Mbak Siona? Triwidadi. Nah, nggih kaping. Ah mboten mangertos. Lho lah kowe iki salahin ning kono kuwi. Mboten salah Mas, kula wau nggih dikandhani ning kepinten nggih ngoten. Namung dikandhani Triwidadi niku rumiyin kelurahan 3 dadekke 1. Oh. Dadi sakniki dadi Triwidadi. Kelurahan 3 iki ngendi wae? Oh, kathah Mas. Niku wonten 3. Karang Kabolotan. Ya ora sembrono lho, ya ngurukke tenan lho. Nggih namung ngoten menika. Oh, kelurahan 3 dadi 1. Dadi 1. Ya. Menika berdirinipun Bar Dur Setut. Bar apa? Bar Dur Setut. Dur Setut ki apa? Ya tahun pira ngoten. Pokoke 3 desa jadi setunggal. Jadi setunggal. Nah, sekarang sudah berusia 73 tahun. Lah niku, kula kelingan 70 e. Jenengan tiga. Sampeyan niku nek dadi bintang tamu ya kudu nyatet kaya ngono kudu dicatet. Pun kula catet ning paule nyukani nggih ngoten niku Mas, ampun nyengeni kula. Kula ora nyengeni. Kula niku wong ijen e. Lah ya ngerti nek sampeyan dhewe niku ngerti wong sampeyan jajare. Mongko kula ijen niku ora ana kancane. Lah sik to. Sampeyan dhewe niku mergo ora kok perkara piye-piye. Ning sampeyan niku jane dagelan cethil. Kok cedhil? Lah kudune nek ditanggapi ya golek pasangan. Sing sampean emoh dibagi dite dipek dhewe. Lah niku klentu, Mas. Kok klentu? Klentu niku. Perkiraane rak ngoten. Heeh. Aja ta. Ning mboten, Mas. Mergane? Ah malah guna loro tetep siji sih, Mas. Guna loro tetep siji piye maksude? Angel, angel. Kudune nek nanggap wong loro, heeh. Iki upamane 100 gitu, Mas. Heeh. Dadi 200. 200. Bareng ijen. Ha. Tetep 100. Oh niku. Ya mboten napa-napa. Ora apa-apa. Menika kangge ngukur. Mengabdi seni karo budaya ya aja diukur nganggo ukurane dhuwit. Mboten sadukur nek dit ku ukurane nggih semonten nika. Ha iya. Atusan ya ambane semono. Klitik ya semono gitu Mas. Maksude aja diukur dhuwit ki sampean le pentas ki aja diukur akeh dhuwit. Nek wis sago ya sago. Sing penting sago Mas kula. Lah nek sampean kurang njaluk kula, ora apa. Ayo isin to. Apa padha-padha tanggapan dhewe-dhewe kok njaluk. Upami kurang mawon ngoten niku. Akhire ora kurang ora. Lho. Ah seni niku rak rasa to Mas. Engkang dipun gunakan menika rak rasa. Seni sentuhan rohani. Betul. Menapa menawa kangge rasa. Ah panjenengan nek nyukani kok kula tolak, rasa kula rak mboten sekeca. Nek mboten nyukani, rasa panjenengan kok kebangetan. Wis rekake tak pancing-pancing malah aku kena dhewe. Ya ora apa-apa. Mboten namung kangge hiburan. Ah. Mergo apa-apa ki nek ora nganggo hiburan ki bakale ngene Mas. Sing jeneng penyakit apa wae kuwi nek angel tambane. Kuwi tambane jane mung gampang. Atine ora kena susah, atine seneng nek iso guyu sing sing paling banter tur sing lek. Aku edan. Oh, kebablasan niku.
Anjir Mas Leres, apa-apa loropo wae yang ketinggu seneng mesti mari. Mari. Ono lorokon mesti ono tambane. Angge. Nek ora ono tambane orang ketemu kura. Nek pipane dawa. Ya ora apa-apa kok ya. Ya dalang. Iya. Iki ning Nawala Mas Yono. Ya. Diwaos riyen saking Pak Giri Plombongan. Sugeng dalu bujange keparenga badhe nyuwun lakon caping gunung kembang rawe katur kagem Pak Lurah Triwidadi lan warga masyarakat Triwidadi mugi taun 2020 Pak Lurah majeng malih matur sembah nuwun. Wah, ya iki apik iki. Pak Giri. Ya. Ya mesti dadine iki. Diaturake karo tetembangan Mbak Siono ngondak. Oh, cing-cing. Kok kathah sanget e. Wah, enom kabeh iki. Enom iki kae es seger kae iki. Obatake degan wae. Nggih, nggih. Kulino klorin dadal degan Mas Ali. Ha iya. So tak goleke uang ya. Tak goleke sinden men jegleng ya. Anjir. Ya. Ayo sik. Iki mungsumu beda dengan yang lain iki. Wah, nggih mboten ono kula. Lengananmu ra ono kabeh iki to rais. Mboten napa-napa TKT ganti lengganan. Heeh. Coba, coba nek ben ora jenuh. Ah coba Mbak Ayu, ayo. Ha, wis iki. Wis aku ngrungokke suarane Ayu karo Siono iki nek rekaman iki kaya nom-nomane Mbak Basya rumbok berenjak. Lah ngapae? Seneng aku. Ya yo. Eh kok niku? Ah sapa? Jare anyar. Anyar. Ini mikir-mikir iki. Wis jan ambek tenan iki. Lah ya ora apa-apa kok ya. Wah, cukup kemi ya. Nyileh mike. Milih sing ngendi? Mbangane kleru aku disengeni meneh. Wis nang kono wae. Lah ngapa? Ben sing ngunen. Di didukke ora? Didukke no ya. Didukke? Didukke? Ngisor pon dhuwur. Ya nek didokke iki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Ya rada mentul sithik iki. Ya karang sikile iki ana gajine. Sikil kok gaji. Lah gaji iki rak ya ranggon sikil. Anggon apa? Anggon ngendi? Nek jeneng sikil iki tetelan. Ngono aku ora kerep nggo mlaku. Ya sesuk dilakokke. Alon-alon. Alon-alon ya Pak De ya. Nggih. Seneng aku. Kowe yo. Agene mau tak jodhok iki kok emoh. Agene yo seneng. Suwe-suwe ya saya piye. Piye? Aku piye Pak De? Eh? Aku piye? Saya suwe saya lemu busana. Tutorial iki saya apik. Ayu kowe. Aku tak ayu. Ayu. Heeh, mbok biyen-biyen wis kok ya kedisikan si Keswan. Ora kaya biyen-biyen gak ayu ayu iki kayamu ya apa? Awang omah mung kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan iki kok. Duwemu apa, Pak? Senajan kompor rak marai panas. Nah. Apa-apa ati iki nek dingin ora klakon. Nek ati panas semangat ya ra yuk. Ya. Lah iya. Kok ya entuk muntir ngono. Ning wis jodoh, jodoh kuwi ora muntir, ora bengkong ya ta? Ning tresno kinestrane apa kuwi? Piye le wong iki piye mbok dibenake sik kene omongan ki ya? Dibenake apane? Telung benakno ya. Tak benake. Heeh. Moh teles. Heh. Teles. Teles. Heeh. Tak lape sik. Ada untune gingsel edan. Ramu yo iya lho. Oh gingsel kok wolu. Ora yo. Iya iya iya. Nggih, iki kan ngopo iki? Nah anu ya ora awake dhewe iki ngomongke berase isih pontek. Berase. Ra ya omong-omongan sing ana hubungane ning seni budaya. Oh iya,
acarane apa to? Heh? Acarane apa? Sok meneh ki ngrungokke. Lho, piye to? Dadi sinden ki nggawa catetan. Ora lho, maksudnya ki. Maksudnya iki acarane apa? Nah, mau nek ora ngerti tekon. Lah aku saiki tekon. Tekon ki kudu karo sing ngerti. Lah sampean ora ngerti? Lah ora. Waduh. Ya aku apik tekon karo sapa? Tekon karo Yuli Mbok. Oh, lah niki acarane napa, Yu? Lah apa aku ngerti? Kok Rano sing ngerti? Eh? Kok Rano sing ngerti? Ayo kabeh wis do lamur kok, Yu. Ayo wis tuwa-tuwa kok ya. Alah, ya wis apik. Nembang. Nembang. Nah, iki ana camping gunung Jenggelengke. Ya. Kon Jenggeleng, Pak De. Sopo? Ya awak dhewe iki lho ya. Iya si Kompang kok jenggleng-jenglengan. Ya ora apa-apa mah kepenak to. Ampuh. Wah, wis. Lho maksud e iki nek tembang dijenglengke iki rak ya kepenak. Tegese ditabuhi karo kang dijenglengke jleng. Ya ta? Ayo. Ayo. Ora mepet-mepet rono. Lah ngapa aku seneng mepet kene iki lho, Pak De. Heh. Seneng aku mepet kene iki. Katut kowe. Hah? Katut apa? Hah? Lah ngopo? Plerokane. Plerokane. Anggure mayang crit. Mrip. Oh, oke, ledok. Wah. Ngoyak. Nek plerok crit ngono. Heeh. Aku iki nek ngelokke ya kleru kok. Mlerok ya mlerok tok, mlerok kok metu banyune crit. Aku ora omong tenah blekku wis teles kabeh. Aku ki ora omong metu banyune. Lah kok crit? Crit itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono ra kur monoton. Nek Inggris crit. Ateges plerokane iki teles. Wah, tajam. Wah, tajam ya aja crit. Lha piye, Mas? Slep ngono. Slepke. Slepke kepiye to, Pak? Lah iki aku le ciloko to. Slep adalah jelas no sesuatu yang apa nelesep ngono yang mlebu ngono lah mlebu ngendi ha yo mlebu kon rembuk aja mancing angeng to ayo kene iki wis pirang-pirang minggu kesepian kok yang apa bojoku luwe, Mas. Oh, nanti? Jakarta. Woe, nyambut gawe. Ah, nusul anake kangen lah kok marah kangen ro bojo aku. Kowe berarti dhewe nang omah. Dhewean, Mas. Oh, ya so. Ning apa ora wedi? Ah, timbang angger to, Mas. Heeh. Kula ge lek ngancani. Oh, nembang to iki, Mas. Niku kempling, Mas, nggih. Berarti Pak Dhe nang omah dhewe opo piye? Hmm? Ade saiki ning omah dhewe. Sudah terbiasa. Oh, tak kancani po piye? Makan-makan sendiri. No. Cuci baju sendiri. Tidur aku sendiri, delok-delok yo sendiri. Ora ana lagu kok nganggo delok-delok ora. Lha iki dijawake, Mas. Oh iya. Santai wae, Mas. Santai ibaratnya Mas Roma Irama. Aduh, santai. Oh, lagune piye lagune? Teng tulek. Dudung ding ding dudung ding adang dang. Dudung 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 santai. Dudung ding ding dudung ding adang dang. Ora lagune kok sak ngerti kurang ngono kuwi kok. Piye to, Mas? Dang tenet. Dalane dalalang. Tenet dang tente u dang. Aku ora kor musik tok lah aku campur kendang barang iki mau. Wah berarti cangkemmu amot gamelan to. Wah, ngantek mucuk-mucuk kebak gamelan. Ah sinden wis tak emplok kok. Ah iya. Apa jajal ayo dimplok. Tegese suarane. Oh, suara. Kok terus ayu kon ngemplok ayu. Aku iso apa-apa mbok emplok? Eh? Aku iso apa-apa mbok? Ora, aku kok ndak mah dadi togok. Lah kok iso? Hah? Ayo ora sedulur. Terus anu long. Lah aku ki cilik lho, Pak De. Oh, cilik ta. Oh. Ramping. Ramping yo. Ayo.
sing ya. Kaya plek but. Apa? Plek but. Apa kuwi? Plek but iki blabak ning sing kalo iso diklothok. Ayo, sampe guna. Sampe guna iki. Rasa aja dirasake kuwi. Neno-neno. Sing penting awake dhewe bahagia. Iya. Neno-neno ya. Nadane sepira? Eh? Nadane. Eh sak kuatmu wae. Apa-apa kok aja dipaksa. Roma Irama bilang santai. Yo. Sabar. Jelas. Napa-napa santai. Apa meneh ro ngerokok. Sak karepku kok ya. Bangke manu sak karep sampean kudune. Oh, dalang udut kok dilokke. Iku pun sak karep sampean soalé dielekke wong tuwa wis ra gugu wis. Wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa kok wong telo. Wong teyo iki piye? Lho, tegese telo ki wis tuwa, Mas. Enggak. Wis gak capek gunung kok. Gak capek gunung mangke krungu suaramu ki seneng e yuk. Rasa ngepe. Aku suara kok wis seneng lho. Eh? Aku rong nyuwara ya. Iki lho le marai ngejak omong. Piye to? Rampe piye? Lah aku ki tekon sing urung dijelaske, sing aku rong jelas ki tak tekok. Tekono, engko nek iso tak jawab. Lah iya. Piye? Mbok malah. Lah lali to pertanyaane. Sok menehi nggo buku. Ya. Saben bengi. Ane ndi yuk bengi-bengi? Matun. Matun kok bengi? Mas cokot kobra. Gede apa cilik? Ya manut kobrane yuk. Wes, wes gak wes nyanyi, nembang. Yo aja galak-galak to yo ndak cepet tuwa. Aku ki ora galak. Ning saking semangatku. Ini nyenyek banget lagi. Kok cepet tua, ayo wis gaekan kok. Nyaman. Kurtekno kerep seneng-seneng dadi ketokno. Ayo yuk terus. Nyaman. Ko. Karepku ki arep jenggleng kowe ning wis ora aku wowo. Ya kudune iki dipaske. Sing ngakon kowe ya. Mesti sakle le senior kowe. Awas kowe. Sing ngendang ndi? Mula digatekke. Ayo yuk. Oh, aku ning mburimu ya yuk. Ngapa? Oh. Neng buriku ngapa? Dadi kaget iso gujengan. Gujengan. Gujengan apa neng buri? Neng buri kok gujengan? Gujengan klambine lho, Mas. Kok klambiku suwek ya. Kuwi sing tak angkat. Ngetenah ketok. Embo yuk. Wis rong minggu ae yuk. Lah ngapa rong minggu ra ngapa? Ah, ibune kerasan men. Ya kek kon Eh? Kan mulai. Ayo sesuk. Apa disusul? Ora. Iki dhewe to. Sindenku ya ana sing dhewe ya kesepian. Sopo? Kae pojok. Eh, bubrasnya ya dhewe lho. Rasa to omongi. Wis wong tuwa iki rasa dikandani aku wis ngerti. Oh. Aku ora tok jak mblono. Eh? Wayangan terus, Mas. Engko tuwas nang kono ya weruh wong turu. Ini kelop-kelop kok. Shhh. Itu anak ya. Yen memajang mongkaro janur bone ya. Apa? Penak ta tengangane kuncine iki ning nggon wayang. Oh wayang, nek wayange piye
aku ndelok ngene iki ya tak inceng nggih. Mbah. Jleng aku ya jleng. Maaf. Kok malah maaf iki piye? Kudune aku iki njaluk matur nuwun kok maaf. Ane ra tak bareng iki ora pas kowe mau. Matur nuwun. Kuwi di batin kowe kena. Soale kono ya kur batin ta, Mas. Jleng. Nek lahir no, lu ngamplop. Yes, tetep tok-tok ra krungu kok. Nek tak ngono kuwi langsung. Nah, penak yuk terus tak ngetke terus kok iki. Engko bosan. Engko bosan. Wong agek ngemake kok bosan. Cengkokmu ki lho yuk le tak senengi. Piye? Eh, iso metit. Kembang. Aku seneng nek metit-metit ngono lho. Ha iya. Patok, Mas. Kok watuk ngopo ya, Pak De? Kok watuk ngopo? Yo mergane duwe tenggorokan. Tenggorokan itu batuk. Dikarenakan bisa bakteri, virus, atau rokok. Nek Pak Seno kenapa? Nek kuwi ya bakteri, virus, ya rokok nek. Mula Pak ampun ngerokok ndak watuk. Bayi kae ora udut. Watuke ngiki. Oh iya ya. Bayi. Heeh. Kae mergane ora ngerokok no. Ora ngerokok. Oh nek upama ngerokok watuk nek bayi. Ha nek bayi kae ora ngerokok watuk. Mama. Heeh. Bayi ku kae kur wae nggih. Ora sehat berarti. Nah, ae, Mas. Pacitan. Kulino mepet rono dadi ketidak-tidak. Direne yuk. Jebale jebulane. Kene ana sinten? Heeh. Maaf. Piye nubruk opo piye? Ya ora nubruk kok ngidak. Oh, ngidak apane? Apa ya, Mo? Ya kok rasane mak kenyil. Berale tak idak cilik. Nek gedhe nang jeblok. Mboten, Mas. Enggak jeblok dadak ngerambangke. Serik ya serik. Ning iki pementasan iki grup. Jadi kerja sama. Grup kok kaya WA grup. Eh? Apa ndek pulsa Mas? WA kok nggo pulsa? Orang aku ya. Ora ya hari gini kok pulsa. Apa ya yang benar? Kuota. Kotane ngendi kuwi? Eh. Kudu kuwi ya. Apa ya? Kuota. Oh, kuota. Kuota. Nah. Kuota. Ngerti tegese kuota ora? Oh, iya, ora enak piye? Kuota iki ya sing sok dienggo WA WA kuwi lho, WA-mu. Oh. Aku ora tau WA WA-ana nok kowe aja njaluk ya. Ora ndek WA. Ra. Ketinggalan zaman. Ah, kuwi kleru, ora ketinggalan zaman. Lah piye? Aku langsung tunduk poin apa enenge kok. Tunduk poin piye? Seneng ya langsung des ngono wae. Kenal ora apa ora wis padha wae kok. Wah ya meng nekat lho. Nekat Mas niku nggih. Ya. Ayo ayo ora apa-apa. Iya kosike alon-alon. Aduh mripate. Kaya boneka ya. Lah. Diantenan iso lintrik-lintrik. Aduh. Heeh, nritit ya. Kok Mbah Buyut ta? Ayam plorok-plorok gunung
Apa nek ngono kuwi? Durung dijlengke. Jlengno. Ya dinteni ya. Keju e. Keju. Kena angin. Kok tatut-tatut ngopo ya? Kendange kompak lho aku. Kanca kok ya. Endi carane kompak? Nek-nek gamelan iki kompak. Heeh. Ning limbuke lho ra kompak. Ora kompak. Ah nglimpekke kok. Ya mula aja disambi omong-omongan nek urung dicenglengke. Omong iki kondone kon ngomong Mas, ora kon meneng wae oh ya. Mangkene disengeni. Serba salah ya. Serba. Awas ngidak. Ngidak apa? Kabel. Ya ora apa-apa ya. Yo ndak lali. Pacitan. Mbok pisan-pisan jenengan. Pacitan. Kene lagi suarane apik. Sarwi. Wah. Ngopo? Ngopo? Ora nganggo tik-tik-tik. Buriku ki ngopo? Aku cah isinan kok. Mesti aku amping-amping. Oh, terus? Adik-adik. Edo-edo wani saka mburi wae. Nggih, Mas. Nggih, seneng gon kenal pot. Ngopo ae? Aku kaya kelegan banget ngono. Hahaha. Kemudian penyanyi dangdut ya. Wis aneh, Pak Dik. Ya tak ngendi? Panas. Omong. Itu cakepane iki tekan panas. Panas. Engko ta? Nganggo napas. Oh iya. Panas. Udan panas. Ora laras mbok dilaras. Ora laras. Lho piye to? Iki lho karo gendere iki dilaras. Panas udan. Eh wadah. Beto yo. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Ora. Oh ya wis aku arep muni ya. Aku ket mau tok paido terus mangkel aku lho. Aku ki dalang e udah jari ngeyel. Aling-aling capek ngawur nadane dipaske paske meneh ayo ngono capek semono kurang dhuwur wis suluk man ya lho wis diomongi ngaya lho capek ning wis cetok kuwi blasuke ta Alah iki. Aku percaya rayu. Percaya aku ya Pak De ya. Ngono. Ya. Gek wis sing mik sowa ora ono. Aku. Mi sowa. Bayu Pakde amane mane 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 Sampean po aku ayo kowe kok tak ngono diblasoke aku jane pinter ning ora percaya diri dadi ning diblasoke waduh gaya dadi ndak dipercaya mah dadi sinden kok aku inu mane banyu bene ya nek masalah joget